Mas Eko, Bapak Eko. Gubuk Kasmoro kantor panjenengan. Mama sini mama. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren nyencak gak kebak tulisan warna abang tondo isih gubuk kae nyimpen padi wit diyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayang wengi nganti kakatrina maaf boros tukang kendang nek rung disawer ngono kuwi asem ngelekke nyong aja tuh gentak 50 itu tukang kendang masor 50 klangen aku kuwi ngertu getak-gentung wis sugih sedina ping 10 getak-gentung pisan engko 50 ya ora ngono kok terus-terusan aku sangu piro saka ngomah ngiri belah kari 2000 ketinggalan dompete mau kok ya mau kan ketinggalan dompetmu arep tuku bensin ora sida wae kok aja mengelekkan to mangga bayat moko baik kalau lapanam Balis Kamsari gambar landar majlis seluruh panitia Sukondo Agus nggih Mas Agus bayat moko monggo pinarak Pak aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren senggol-senggolan neng cagak kebak tulisan apa tulisane kok warna abang tondo isih monggo panitiane minggah gubuk kae nyimpen padi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kakatrina
sak lagu wis 100 itu kan kendang boros. Kabeh njaluk kowe, Gong. Ya, boros. Kong saiki golekno sing jenenge Pak Tarno Ndikun. Golekno sing jenenge Pak Tarno Ndikun. Pundi, Pak Tarno Pak Ndikun. Tarno pundi? Tapi aku kok syarat Pundi yo. Pak Tarno kang pundi? Niki Syarat ta? yo. Niki ta? Sing ngumpet Pak Tarno. Sanes. Bener, Pundi Mbak. niki? Niku Pak Yatmoko sing Niki ajeng. niki. Lah kok tadi saya tunjukan lho. Sapa sing jenenge Pak Tarno? Niki. Oh, iya. Sing di Niki. Lah loro-lorone neno. Sapa jenenge Pak Tarno? Oh, lah niku kok. No, Lah niku Tarno. lho. Calon kuwi calon lurah. Ini KTP ayo. Ayo Ayo, Pak. atuh KTP, Pak. KTP. Kuwi calon lurah kuwi. Tapi paling Kita hebat, dukung. paling hebat hari ini Dek Rehan. Nun, Dek Rehan paling hebat. kenapa? Wah, celengane gede nih. Lah Aku yo ngene, pengen nak. ngene, celeng. Gong. Hah? Mau Pak Kaliman ngomong karo awake dhewe. Piye? Nek celengane awake dhewe ora kebak kae kotrake. Heeh. Celengane Rehan kon nggo Eh, mulih. sembrono. Iki nggone adikku ngapur. Nggone Dek Rehan ya celengane iku apik cah. Aku gelem. Monggo. Ngati.